Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Nduk Niken. Selamat selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Anakku gitu. iki ya ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 Amanah, nggih. amanah. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu ya latah, Nduk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik, aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Coba lho, sepenting ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? surane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih. Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Jelang alit Nduk Niken, sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ta. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijengrengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen samanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya, nek iki kan lagi carane
sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? loh. Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demi nggak ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan Karena rasa apa? kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah apa ta? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan sak kampung kok. Tanya Lah Bang. apa? Ngarepe didoni kok. Amin, amin. Muga-muga ngasep badan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani Nggih, sik, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathoke Mbak Tatin to saiki Mas Kluthuk tak gathoke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Nuk denggelmu. Linggo linggo. Iya, iya. Nuk iya apa nuk? Nuk Nu iki ya duduk. duduk. Oh duduk. Ayo nu. Nuk ger. Nuk ger enak. Lenggakene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana walita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret belummu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok Nah, neh. bener. Joke. Dodone rodok neh, rodok maju, iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Ya cok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Dia tak tutne dong. Iya, nek dituti kok jiku iya apa-apa. Masa aku maling ngono. Ora. Ayo, lanjut. Santakan wartane. Madhep ana ben ngerti ke wong-wong kae. Lah kepadene iki lho. Napa? Niken gendeng boyo jare. Nyenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boy sinten wae? Sing muni boy. Ade. Klowe rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah mbok rokok ngelokne aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan ya kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji Ayo mau. getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Abah. Oke.
Ayo, ndang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Gitu. Iya, Aku ora kan. tau mangku, Nduk. Engkel kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sampean sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru, coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglugi bacing klopo iki? Ora Ayo. Nih, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah, wis. Wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Peh mati. Ya berarti kuwi stroke. Sudah gundulmu. Ya kita ayo apa kok solar ya? Aja ngono to. Kok kelekmu iki. Ngencek. Lah urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus nang Cahayu. Lanjut. Lah kok gendul-gendul sih. Anu silitmu angkat lho. Bar iki aku pis. Arek ngendok. Sumadep ras sing Nek Nduk, tias. ngadekan Nduk. Nek ngene Masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot e. Ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudu lentus. Lah. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Oh, ah. Sik to kowe. nah aku pengen jajan. Kene lho, Cek. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini ustos pasti. Coba Dani. Dah coba ta. Kalau itu cocok. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, anu, aku balikmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bule bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak ini langsung mak. Iya deh. Tekan ndi? Sumedhot re. Sing tias ingsun Kang Mas ingsun prasapa senan bumi langit
Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning talang. Monggo. Iya, Nduk. Monggo lanjut. Kak Tatin. Tembak kangen. Monggo. Go!
bangun. Turuk, turuk, turuk. Aha! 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 Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kandha marang kowe. Aha! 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Apa emang? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan Rama? Noprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan ngono. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresiku excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting, Excited sing loh, penting, Mas. Ya. Nduk. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal ora kutha, Nduk. Duk. Waro kok Suara kok suarane. Waro kaya aku pol. Aha! Aha! Suara kok suarane. Nduk. Salah kuwi. Jalan. Weton gundang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ke sithik. Oh. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Kok Suminten? Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saikmu wis di batalne? Batalne ya. Maksude pripun? Kengso. Pripun to Rama? Demase Broto wis ora gelem karo sliramu. Tak kok sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Mas Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awit Aja. ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora sang anggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi Sampeyan apa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggot ndi niki? Omae ndi, Mas? Ponorogo.
Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke Apa? gitu. Kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saikimu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe Nduk Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sedo dadi aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo, Nduk? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arepe ning nekku. Apa jeneng? Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto ta. Aku senenge mung karo Den Mas Wis to, Broto to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses sok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu ya dites dicoba. Pak, aku mau nang ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Wis nang kono Den Mas Broto. Lan. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabaro sarya sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Ora iso, Pak. Aku pokoke aku tutu menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Suminten. Matamu. Dudu. Anakmu niki lho, Su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho, Su. Ten. Nduk, ngliriro, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Bapak tak kasih. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den, Mas. Aku kangen sliramu. Alah, Den, Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadahi men ben. Utuh. Ten. Iki ki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Karpe. Ten, ini Nduk. Oh, sik Aku iki. bapak. Utuh Sita, iki Den Mas Broto aku ora pangling.
Den Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Ten. carike urang. Ten. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Genteng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus endi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae pengen aku. ndase. Bulus. Oh, yo. Den Mas Broto. Bapak gundulmu. Agak. Ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo kene Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Gula secok. Pak Guna Sentu. Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali ya. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki? Den Mas Broto. Sabar ya. Iki romaku. Iki sapa? Ben dok, Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak ya sir. Tansane. Ngene iku masalahne. Iki sapa ta, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminter rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke ponelagan ilang kowe. Kepale Kakek Nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tandangan. Ayo, kok. Resep bapak. As.
Kakak. Aku nanti. Budik Bu. Ngopo? Ape lho perane. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sebentuk. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Dua rendah kisar ya. Piye? Lo, Yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak waras. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. wis. Tak waraske. Aku kaya ngakoni wingi. Aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kowe aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udanono. Tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene, santi jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing Aku baur tetep sok. dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Aras. Bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih. Wah, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Aku Hei. Den Mas Hot cantol hot. Hei cantol. bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan sesuk tak undang. Ser bleset. Mantan.
dukul gendeng iki. Wah, loro anak. Duk parah, malah parah, parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing duwe tirap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari aku apa? lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Duk, cukup semene, Duk. Manuke bapak kemblok. Tok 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 tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasiah kadhaup dening Demase Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngopo dikocapke wong? Oh pendapatan ora nyukupi Tak nyukupi apa enggak main. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing ngersake gelang alit saking Soebul Bait nyanyi Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk teluk. Ae larak disampirke yo sik dibawani mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambiangan oke Duh, kok ya ora mikir sing kenan banyu. piye Kok sik dibawani. lha kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke Woi, oke. oke Jenggleng. Mangsane. ayo Aku nek umbul-umbul melambiangan bangga tak jenggleng. Ayo, Bos, jenggleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Wah, ditawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. ayo Mbak Dita sing jengleng Mas Lidik Mandiat tambah wit mayone yo ya kose Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. oh nggih Pak Jun nggih wilujeng midhangan tangan Pak Jun nggih mau ngersake anu oh gerajakan kok wau niki anu sik gelang alit riyin Nggih. menika dipun pirsani saking Bangkok oh nggih aduh kari nunggu oleh-oleh monggo ya Mbak Dita Suwarane gandeng belambiangan gendeng As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedhok pitik. nyerah Dicari acara ngendi to jangan. Maksud tak bareng ngene iki. Lah piye ta? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Coba ayo Mbak Niken terus Mbak Niken lanjut. Mas Lidik ya.
Jegleng Niken. Pianyu wangi. Banyu ayo. As. Hoi. Au. Jempolnya tak pidek. Mungkin dhewe aja kena itu. Ano. Ayo. Iya. Oh ya. Wetan Sagara. Ose. Ayo. Steren sik ben penak aku kuwi ya. Kalimyat lima. Mbak Sita, ayo. Belambiangan. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jengleng iki bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang. Ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Iso koprol ya, Mbak. Apik to lho. Jenglengane dadi lho kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbeyen. Jenglengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngopo kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Belanjangan, Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Taman Sari Nusantara. Belanjangan sedang usai bersama.
Gelang alit diatur iki. Monggo yo. Ya. Wes kelakon semene
matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Dung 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 ping lima genah kewan kahanan wis tentrem ora mulut tengahane pilih kabeh warga aja padha kiri goreng dikentongan kuwiranti keamanan wiwit kuno kentongan kanggo sasmita apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja do korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye tekan kuwi dia ngono kuwi apa kuwi kembange menur sing tak puja-puji sing padha jujur mergo yen jujur negarane makmur piye tekan kuwi dia ngono kuwi sing sayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Pedro. Rumangsa bombong kaworan bungah dening panjenenganing Bapak Gunawan lan Ibu Asyati. Dening bengi iki kepareng gelar kelir wujude tasakuran. Awit wis kepareng ya kuwi kagungan kersa mantu wis sing diman-iman kabeh metu. Panjenengane kagungan kersa mantu kena tak arani ngunduh mantu. Ya ta mergo iki pihak saka kakung Mas Galih kang wis anjatu krama Mbak Dila. Nggih. Muga wantu wahyu jodho saka Kang Nyipta urip. Amin. Dadi ora mung dadi bojo ya, Tru. Ora mung dadi bojo ning entuk wahyu jodho. Sabab apa? Sing jeneng bojo iki kala mangsane iso pisan. Oh, ngono. Heeh. Nek sing jeneng jodho arep dikaya ngapa, arep nemoni masalah sing dikaya ngapa, kuwi mesti bakal bisa bali pulih. Lan uga ora ana kang misahake kejaba maut. Nggih. Muga-muga aku ya entuk wahyu jodho ya, Tru. Dadi mbokne Bagiyuk kae gendang mulih. Heeh. Merga sing jeneng Gusti sing nyipta urip iki pancen wis macang-macangake utawa njodhoke. Ngono kok. Heeh. Ya disyukuri kaya panjenenganing Bapak Gunawan kuwi yen kepengin leh omah-omah awet tiru karo panjenenganing Bapak Gunawan. Ya bener. Sebab apa panjenenganing Bapak Gunawan anggone bebrayan kok awet merga panjenengane nindakake 10 pepacuh. 10 pepacuh ki apa wae.
10 pepacuh tumrape wong omah-omah sing kudu disingkiri karben ora kerep padu. Antarane siji, aja kulino nyepelekke siji lan sijine. Tumrap wong jejodhoan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kebecikan sing ditindakke dening pasangane. Oh ngono, heeh. Aja tansah nyawang alane ning ketok apike wae. Oh iya. Ingkang angka 2, aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang ndakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine, ya kudu dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jeroning ati sapa sing ngira. Nggih. Kaping 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing sampurna. Kabeh kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Leres. Kaping 4, aja sungkan lan aja pekewuh. Tegese wong jejodhoan ngono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk kanthi terang-terangan. Aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden. Heeh. Ana apa-apa kudu dirembuk bareng ya. Heeh. Aja nganti dindem kok ndak malah ora apik. Kok nek dindem tentekane mung live dhewe-dhewe. Heeh, dadi sing kaping 5 kuwi kudu sing apa anane. Nggih. Tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kudu jujur loro-lorone. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Tegese samu bareng kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi sing kanthi sabar. Sing kaping 7 aja lelamisan, tegese kabeh isine ati kudu dilairke kanthi tulus, aja nuwuhake masalah sing anyar. Kaping 8 kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Saya suwe kudu mundhak dewasa, aja saya mbocahi. Nggih. Kaping 9 aja nyepelekke perkara. Masalah gedhe utawa masalah cilik kudu entuk kawigaten. Nggih. Kaping 10 aja ana campur tangan saka wong liya kuwi sing medeni. Adane kanca ki kok wah sajake kok kaya ngeman. Jebule ya ngesir ae ya. Kok terus dadi kanca mangan kanca. Ya ora ta. Nggih, mula panjenenganing Bapak Gunawan 10 kuwi mau ditindakke. Ngono heeh. Aku mah ya nyuwun pirsa panjenengan kok saged awet anggenipun bebrayan dos pundi to Pak Gunawan. Bapak Gunawan ya ngendika ngono kuwi mau. Nggih, matur nuwun ya Tru. Muga-muga iso kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Nggih. Ijab kuwi mau dina iki jam 8. Oh ngono heeh. Jam 11 resepsi temu. Nggih. Bengine pagelaran wayang. Nggih. Matur sembah nuwun dhateng panjenenganing Bapak Agus Tri Jayanto minangka kepala desa, tuwin Ibu Yuli. Oh, Bu sapa? Bu Yuli. Oh nggih. Pemak teratap ae. Asmane meh padha nggih. Menika Ibu Camat nggih. Ingin sampun paringi dipalilah panjenenganipun Bapak Gunawan gelar kelir nggih. Iki anu kok terus panjenenganing Bapak Gunawan iki dana rasa. Oleh dana rasa yen lillahi taala ora lokak malah kebak, ora wutah bakal malah wutuh. Wong sedekah kuwi ora lempah saya bakah ya reng. Nggih. Mila, ayo iki gandeng gamelan wayang Kadawan nggawa saka Sala kawimbuh para kadang abdi pengrawit lan uga waranggana kang wis kepareng lenggah. Oh nggih. Antara lain gawan kotak tengen kupas nduk ayu saka Madiun. Iki terus Mbak Dini saka Nganjuk ning saiki dadi guru SMK ana Solo. Terus Mbak Eka Prihatiningsih alias Mbak Eka uget-uget saka Sragen iki lagi nempuh S2. Terus Mbas Gentari kuwi saka Boyolali. Mbak Gentari to. Mbak kok Mbak. Mbak Gentari saka Boyolali. Iki ya anu wis sarjana seni. Oh ngono Terus Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Ning saiki nderek jagone ning Sragen. Oh iya. Terus candake Mbak Suci Ovita Dewi menika saking Gesikan Pakel Tulungagung. Wah, ora dos saka kene. Terus candakipun Mbak
Fahmi menika saking Ponorogo ning saiki domisili ana Karanganyar Surakarta. Oh ngono heeh. Ya sok wirawiri sok Ponorogo sok Solo sok Karanganyar sok Sragen. Waduh. Jare iki melu ngendi ta? Oh, Kyai Laris kok ya. Kuwi ora iso dicekel bokonge. Heeh. Terus Mbak Darsini kuwi saka Sragen. Nggih. Bu Darsini kuwi momong aku wit aku kelas 1 SD, malah wit TK ngono. Heeh. Wit TK Mbak Darsini wis nderek bapak nganti sayahe niki. Nggih. Heeh, nggih. Lajeng candhakipun Mbak Tatin saking Ngayogyakarta Hadiningrat sinambung adik kula nduk Niken Salindri saking Kediri. Nggih, yo. Entek rantek semene didum telu. Wah, iya. Aku tak sing cilik-cilik ae. Sapa? Dini. Nah. Terus Eka. Nah. Aku sing cilik-cilik iki ora apa-apa wis trima aku. Terus Mbak Dita, kuwi aku wis trima. Wah, selerane gare kok sing kuru. Kuru pakon-pakonane malah gampang kok. Nggih, terus ya kono didum adil bakune kabeh bisa diicipi suarane. Nggih. Dasare iki di live streaming saka pirang-pirang channel. Oh ngono nggih. Sing ora iso rawuh rene saged mirsani Mbak Niken utawa Mbak Tatin lumantar live streamingipun piyambak-piyambak. Nggih. Ya terus, heeh nggih. Ayo, iki aku tak nyuwun tulung sik. Aku tak njaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka Prihatiningsih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentara-mentara turup. Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petro. Selamat pagi, Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure iki ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi rak ngono to Mbak Eka. Leres. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Eka. Nggih, Mbak Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggo nekuni marang profesine. Pesinden. Ayo no. Nggih. Oh, saiki Mbak Tatin panjenengan Cih. sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku. Kula ki tak Nggih, nek Nggih. tenanan niku kula Awet niku dikirimi mic Bapak. wirak kowe. Oh, sik. Nek Kok mic- kula niku malah mboten ada niat Nggih. sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Mboten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Merga akeh kedadian nggon lingkungane kuwi seni ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tatin ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke Mas- asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugroho. Nggih, Maksudnya menika- tukul wiji Tukul seni wiji. iki saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip
Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan, Mbak Tatin. Pripun? Anu Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh, Tak kandhani tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. panggung dur-dur nih kok. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur biyen. Fahmi iki biyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho, kuwi. Lah wong kuwi anu barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono anu rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, biyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop karo kesetrum geblak saiki nyinden. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten mangkate dhewe-dhewe. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambingine sinden. Oh ngono. Budar sini ugi menika. Sapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Heeh. Kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono ha. Nggih. Yo saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Soibul Band. Kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake bijing kula betani tigan. Wah. Gawani ndok. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh. Ngoten diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil. Ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tatin kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin mletot. Sapa? Mletot-mletot. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Maune niku nggih, niku jane paraban. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek Titot gede, ndek pas dia cilik apa? Nek Titi duit. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan ya. Nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kok Apa nek wadum ngene iki angel golekane. Kiai laris campur sarinan. Heeh, karyane iki kok mung sakmene. Karo digudang ayo. Monggo, Pak. Kaya ngapa suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Masina Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Jenipun Suwargi. Nggih. Terus Kindro Susmono ugi. ora ya. Nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo, kuwi Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Ning ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip, Pak. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang pekeh
ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh iki. Iki jenenge kutek. Oh nail art ngono kae. Kok ireng-ireng Ya iki senengane ireng lho ya. Dupaire kok dikira kemo wong lara. Lah Pancen iki nek muni njaluk. Iya. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Takon kok Eka. Lah pripun tak? Iku cah laleng. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono Mas. Halah. Sik, bisa genderak boleh perhatian terus karo Mas aku. Adate ora ngono ki, Mbak Tatin. Adate ora ngono kuwi lho. Lah nggih. Mas, aku terkenale nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep jenengan biasane senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek Nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tau ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak kaya nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, Mas. Aku wong rondo apa piye kok? Sing dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Biasa ra Nek arep ning kono kowe kenal sik. Nah. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Biasa orang nganggo ndrok, Mas. Enggak. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dinkremi lho. Sowan marang Sowan menyang kota gedhe. Mbak Tatin. Cek. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi, Pak? Kira-kira. Sing endi ya? Ha, mak goleki sing kira-kira sing endi. Tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu, Yang mana? sing rebat. Kekalemen. Ono Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh kok. Nah, bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Bagong. Moto nyuk bayangke nggih. Iya. Bendera terus kayong Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane mriku sik. Ambon-ambon umume bathang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane Kok dhewe. dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula ki anggere Petro ning ndi wae ditekokke. Pak Petro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok nang pundi? Nah, alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja ngono nesu lho. ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Aja ta. Jantenan ya. Kaya pathok. Iya. Monggo lanjut. Suara kurang permana aning wasis ngungro. Manise. Saking manise janggute loro. Ngece, kowe sesuk nek lemu kaya aku awas ya. Oh, Saiki kuwi wis ada aku. swara Napa? Adane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Oh.
ngukung. Oh. Cerene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Nah, ngrum. Ngungrum marang bendera Menene. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesi deman. Langgame Mbak Tatin. Ya, monggo engko irama bareng iki terus dijangdutke genti adike wedoke ka. Monggo. Ya, Mbak. Luwih becik matenan timbang bisa. Mbak Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh-pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning lete terlalu jauh dadi kula Ya sesuk ora usah dileti, men saya sejak. nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nyelentem Astri iki kaya ngene kiyaine. Oh, sih. Heeh. Pak De Mangun. Yang mana? Sing ngegong Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. De Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta kerawitan kota diatur iki. Bagus-bagus. Nggo sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih. Iya. Sing pakai saran sing paling penak. Sapa? Misal arek sahabatan kote karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah nukoni sing aneh-aneh. Pokoke anggere manggawake diapet wis dianggap wah perhatian saiki ngoten. Masuk diapet. Wah niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Ibadah. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Nggih. Terus jere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Ya diatur iki. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh, nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok kowe bodi? Lho, kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes ora. Ora ngerti aku. Jenengan Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. autan barang. Wah aneh-aneh to Oh, pokoke. pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh, alah, gawane werni-werni nggih. Diatur Enten ya. sing body, enten diapet, enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten. Terus grup sing miskin-miskin niku. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku.
Binane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging Balungan, Cok. Iki tak kirim ke ponakku sing lagi streaming ngeling ning omah. Heeh. Mas Aryan terus karo Mbak Galuh. Nggih. Ngancani melek. Heeh. Monggo, yo Mbak Tatin lanjut. Urip ana kutake Tatin. Urip ana kutake gawe takutake masalah isine apa-apa wae najan kesedeman mesti tak wujudke. Gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke.
cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Piye sing ora neka-neka ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Nikane kono sik karo. Kare. Monggo. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi. Nantane pun ngantosi. Mbak Niken enggal mriki ya ngono. Adikku wedok ki ya lagi Pundi? naik daun. Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan engke. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adiku wedok sing ndi? Ayo genah Niken kok ya Nggih. kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer Ken anu sakniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? daftar PAUD. Sik to. Aja ngono S1 apa S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Sing SMA semono, sing S2 semono. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan kok penumbuh kalsium. Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Di- Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang oh, nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ana tak umumke masjid sesuk mbokan. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine Cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok ya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Heeh. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terus kowe iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar lho kuwi. Lah, Mas dhuwure, Mas. Dari sini mbiyen sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki kan ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya. Gentari ning kono anu lungguh karo Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Momen nek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benadi rutin. Lah Sing kok makeup niku saniki pun. Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? Lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi tri kuwi lho. Ora. Oh, wis tri. Mas keroke. Masa kowe ora diduh tri bojomu berjalu lho. Bojok berjalu ke pitik. Kowe kok. Ayo sing ora gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya diaturke sik. Monggo Mbak Niken Salindri. Monggo yo.
Ngono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok tulah-tulah tekon kancane. Mulane kula nggih sami. Apa? Tulah-tulah wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok mangke diapalke. Kula pun apal wis kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Cantrik. Ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Mangga. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya apa? Mangga yo. Diaturke. Mangga yuk. Ya. Genduk nih kan? Iya, ganti. Anu, mangga Mbak Suci. Ayo. Yang kena bajing loncat
piye Kak? Aku seneng delok jogetmu. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan loncat niku mah. Kula bajing loncat kok loncat. bajing loncat lek sing ngajari Niken. Terus lek sing ngajari Gentari ya loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih.